Kenapa ya ana darane apa, Mas? Ha iki ngeploki kowe kok ngeploki Dara. Oh, tak kira. Ha nek kowe Darane mbok nggesut to. Apa besot? Nggesut iki ngene iki Dara saka dhuwur iki. Pokok-pokokno dikepleki iki lanang sing nang dhuwur. Lanang. Ha nek sing wedok ning isor di but ngau tangan terus sut curut. Oh, langsung terjun bebas. Ah iya, terjun bebas. Berarti aku Dara ya. Ki nek antengi kaya guwek. Delokan paran duwe gulu. Guwek ki apa guwek? Owel. Heh? Owel. Owel. Burung hantu. Kuwi ndase iso mubang 360 derajat ngene lho, Pak. Jajal saiki ndas. Heeh. Yo jajal yo, tak cekelane ndase anting diubenge iso ora. Kok ngendi-endi ya, Mak? Iya. Sesuk aku rencana golek sinden saka Papua. Oh iya. Sing kira-kira gayeng kae no. Heeh. Nek ana, nek ora ana, ayo sa. Nggih. Ah. Wis mulai ke. Halo semuanya, sugeng dalu sedaya mawon. Dede ya. Nuwun pangapunten karang basa Jawa ya ora patek odong dadi ya. Ya, iki sowan ning desa Bandung. Bandung. Oh, gone iki wong kabeh meriang ya, Pak. Meriang piye? Meriang, masuk angin. Kok kabeh meriang masuk angin piye? Bandung ibu kota periangan. Meriangan. Yo anggapmu wong semene kerokan kabeh ngono piye? Ya mbok menawa. Aja didongake waras, sehat. Waras jelas kudu ya. Ayem ya. Tentrem kabeh, sehat kabeh, rezekine lancar kabeh. Amin. Diwangi melek iki bersih desa, diwangi melek, diwangi prihatin nonton wayang padake. Prihatin ora perih. Prihatin. Prihatin. Melek sewengi padake nggih ya nggih. Kowe sik kowe iki rekake arep sopan ning jane malah omonganmu ki basa. Kok nggih ya, nggih ya. Nek nggih ya nggih, nek ya ya ya. Nek ya ki ngoko, nek nggih ki basa krama. Oh nek karep penonton ya nggih ngono ya nggih. Nggih, penonton itu sing diladeni awake dhewe. Ya, dadi ngaten. Ngaten nggih, ngono. Ngaten ya nggih, nggih. Sing penting kabeh sendeng wis. Do bahagia, tekan kono ya, do lah iya. Gonamu ana ora? Sulawesi kono ana bersih desa ora? Ora ana, Pak. Iki luar biasa. Iki bersih desa kaya nonton konser iki. Heeh. Elok. Ora elok. Kene iki lebih elok lagi Gunung Kidul itu luar biasa. Apa luar bersih biasa? desa iki kadang-kala iso sewengi kuwi 80 titik wayangan. 80 titik. 80 desane kuwi ne. Dusun-dusun do wayangan. Gunung Kidul. Heeh. Gunung Kidul kok Gunung Kidul. Kok iso ya, Pak? Ya iya. Iki do urunan kabeh mung anake ngene iki wayangan ngene iki ya. Iya, nek sak dusun ya urunan sak dusun. Kaya dhewe dek sowan ning Ngalangombo wingi. Kae dusune jumlahe ming 28 kakak. Iya. Nganti direwangi urunan 2 tahun lagi iso ngono. Ya, padahal mlebu alas-alas ya, Pak. Aku wis wedi ketemu Cakil. Tapi tetep iso wayangan Pak Seno. Iso do masamu. Cakil iki omahe alas napa piye? Lah ya biasane. Atrene nang bunder kono wong do mati kabeh kena ketemu mlebu Cakil. Lah biasane mlebu alas gong lewong-lewong. Liwang-liwung. Oh iya. Liwung. Ya maaf kok. Ayo. Ngaturke karo selamat. Ya. Gek selamat derek ya, derek Panuma. Mangayu bahagia. Yes, mugi-mugi sedanten senang remen pokoke rezekine lancar sing duwe usaha pedagang ya anune tukune murah. Anune sapa? Ngene, Pak. Kulak murah ado larang. Oh ya kulak ding jenenge. Lah kowe wis tak latih nang omah sanek acara berti dusun, bersih dusun kuwi le ndonga ngene. Sing dodol kulak murah ado larang, sing tetanen iso subur ngrembaka tukul woh-woh. Saya aja dawa-dawa angel. Aku iki nek ora dawa ya protes kok. Kulah murah ado larang. Betul. Sing sesubur napa, Pak? Sing ditandur iso subur, tukul ngrembaka. Sing ditandur iso subur, tukul ngrembaka. Karena ada. Iki aku ngomongi kowe. Oh.
Mergo adat rasulan bersih desa iki sing biyen pertama kali kuwi sing acarane para petani. Oh, mbiyen pertama petani. Nah, nek wowane akeh terus digawe gunungan, diaturke sembah ngersaning Gusti terus wayangan. Oh, terus wayangan. Pokoke seni budaya lah. Jadilan ya kena, wayangan ya kena, ketoprak ya kena. Ya, kuwi di samping kuwi kok hiburan tapi kok menyatukan ya apa basa Jawane? Raket-taken. Kok ngeraket terus nggo nyemes gundulmu kuwi. Meraketaken fase doloran. Kene. Dadine iso do ketemu iso geguyon bareng. Betul. Iso padha-padha sisan budaya budaya sisan. Terus sisane budaya sisan delok sisa guyu bareng-bareng. Syukur ana sing gawa dhuwit ya engko karo nyawer bene. Kene kowe nek tekan sawer pinter ucapanmu. Ya pinter kok. Nek anteng dine dhuwit terus aku ora tau dine dhuwit tok. Aku ki kebertama mlebu kene warga Larasi. Perjuanganku ki angel lho. Padahal pendidikanku ki tinggi. Ngono lho. Ya tinggi ning kowe mbiyen ndak sadurunge iso basa Jawa apa kon aku nglebokke. Nek kowe nyinden anu uler kambang terus sasi siswa. Lah tapi nek uteke luweh kangelan le mikir. Bener ah? Ya otake luweh kangelan sing mikir. Mencernane luweh angel. Kudune luweh disupport luweh dine duit sing akeh. Anteng lagi rong dino wis dine duit tuku seragam. Aku mbiyen nek golek dadak ning pasar Berengharjo. Aku dadak munggah tekan lantai 3. Sesuk seragame nopo nggih? Oh, oren. Waduh, ra duwe oren aku. Tak tinggal munggah tekan ning pasar Berengharjo goleke sing lawas aku. Sing 15.000 regane padake. Bayaranku ne 50.000 we diklongine, 15.000 ne tinggal 35.000 ne. Ning cah kos. Ya cah kos. Mangane ming intip. Intip, heeh. Ayo to ngaku to. Intip karo banyu anget. Ya. Angger intip tok ceri banyu anget dadi sego tok pangan. Angger kirimane telat wis. Intipe dilebokke sithik. Nek dicuri ya ora enak. Oh. Intipe kan gurih dinaik uyah sing rada akeh uyahe, garam iki lho. Ben rada gurih. Asin ngono. Dipangan ya paling ora ya karo sak remukane ya rong gempil. Ora ngerti aku jenengane loro, rong gegem intip. Terus mengko ya minume ya 3 gelas lah paling. Kone kene dadi sak ceting dhewe. Kuwi strategi kewarkan yang irit. Ayo, kowe mbiyen mangane kok sak ploke melu aku saiki kowe nek jajan tok foto. Wah, neng mall. Kuwi seragam apa? Selawe seragam lho Pak. Iku isih nawar-nawar. Kulitmu iki ra wangun dikeki kebayak 1.500.000. Kulit bengkerok. Pada iki warga Laras ki pentas ki ben dino seragame ganti terus. Paitane yo akeh makane. Kene Jahite durung Pak De. Kok kok cerewet ki ngopo kowe? Ngisruh-ngisruhi pikiranku. Jan ben radiku jos banget iki. Jiro lupatmo 6 8 9 10 11 Masuk Pak Eko. 15. Terus nang kene sik ya. Lha yo ning kene diparengake. Kagem kulone. Telek. Wah, iki wiyaga do besengut kabeh lho iki. Kenapa besengut? Ini adalah logika yang benar-benar sesungguhnya. Jadi sindennya Pak Seno itu nggak bisa murah. Aku murah mergo golek ning klitian. 15.000 ping 20 seragam. Wis nyonyo cerewet. Alhamdulillah laris piles. Wis, aku ngerti kok. Aku ngerti jane dhek iki ora niat golek seragam. Ning pancen dibisiki sinden-sinden liyane kae. Kowe kudu iso gawe cara saweran kae tekan nggon sinden. Ngono. Mergane wis rong dina ora tau do tak keki dadine do. Mangke. Iki sisan ora? Ya sisan no, padake lah. Ning wingking iki wingi sing. Rumah. Oh, to. Oh, toko-toko kok
saka transit metu arep ndi, Sa? Tuku mie ayam, Pak. Ya, Bono arep golek WC. Kuwi le nembung karo sing di omah nuwun sewu lho menika nuwun sewu nirok kalisa mboten troco mboten jenes. Bu, kula nuwun nggih. Nggih, monggo Mbak. Niki sindene Pak Seno nggih. Nggih, ajeng derek ngisin. Aku suka kaduan patek aku. Jarene gue seneng sinden sing jujur. Ya jujur aku wis ngomong to, badhe nderek wonten wingking. Kuwi basa Jawa sing sing sopan. Ya wingking. Wingking. Nek wingking ngising. Mau kenapa lewong wingking? Liwong apa marake ngising? Beda ya. Beda, Wingking bener. itu ke belakang. Arti ke belakang itu bisa apa saja. Oh, jadi kamu minta mohon izin mau ke belakang. Wong Jakarta nek nembung mau izin Pak mau ke belakang. Itu berarti dia mau ke belakang arahnya di dapur atau di kamar mandi. Oh ya ya, ke belakang berarti ra mesti ngising. Ora. Oke, siap. Aku wis Dibawani mboten iki, Pakde. bawa piyai kene iki piyai budaya. Ya, piyai Gunung Kidul iki piyai sing paling tresno karo kabudayan. Tontonan penonton semene akeh iki. Iya, luar biasa. Sak lapangan wis gebak kabeh. Kebak. Yo kajak sithik ra apa-apa. Ya ora kok kebak kok kebak. Kebak. Berarti tresno budaya kabeh nggih. Betul. Elok denene. Ki bawane apa iki? Sakarmu sing kira-kira iso menarik perhatian penonton iso dinikmati oleh para pamirsa. Nggih. Napa nggur nggih. Mingkar mingkurengu Kenapa ya ana darane apa, Mas? Iki ngeploki kowe kok ngeploki Dara. Oh, tak kira. Nek kowe Darane mbok nggesut to. Apa besot? Nggesut iki ngene iki Dara saka dhuwur iki. Pokok-pokoknya dikepleki iki lanang sing nang dhuwur. Lanang. Nek sing wedok ning isor di wut ngau tangannya terus curut. Oh, langsung terjun bebas. Ah iya, terjun. Aryo. Berarti aku Dara ya. Ki nek antengi kaya guwek. Delokan parang duwe gulu. Guwek ki apa guwek? Guwek. Owel. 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 Burung hantu. Kuwi ndase iso mubang 360 derajat ngene lho, Pak. Jajal saiki ndas. Heeh. Yo jajal yo, tak cekelane ndase anting diubenge iso ora. ceklek Pakde. Iya. Akarana Karenan marti si keploki meneh. Ye. Seneng wae entuk sak yuta. Ya iya. Duwit e padake. Kowe dine duit ya seneng to. Sapa? Kowe nek dine duit ya seneng to. Ya seneng. Ya jelas. Aku ora seneng ki kok dadak tak dum karo kanca-kanca kuwi lho. Ya ora usah pelit-pelit, sesuk ki rezekine nambah meneh luwih akeh. Amin. Sinawang rasmine kita. Hati-hati engko nelek lho. Dalang ki ra iso medun, dadine kudu diantisipasi. Ya wis rasa omong. Kamu ming nembange kok dunekke engko nek nelek.
Sip. Oh, berarti aku ngerti, Sa. Piye? Kowe mau metu saka ruangan nggo maem mau dikeroyok wong akeh banget to. Iya. Kowe mesti tok neli 5.000 tok kon keplok. Antara sing keplok ora kabeh ming wong pira plek-plek lah iki sing dibayar Elisa. Ya ora usah diomongke ning kene. Kowe ya Kudu pinter. ngono, itu adalah manajemen panggung. Oh. Nah. Manajemen panggung harus gitu, kudu wani cucul ya. Iya, kaya nggawa dolop dhewe to. Nah, padha. Dolop kurang mangkat iki. Ora mangkat aksen ya. Iya. Aku nek dolop golek gawe dolop ora mung akeh, siji wae cukup nang suarane ngebaki panggung. Makasih ya. Sinoba Keplok entuk 5.000. Sinukarta Mrih Gratarta Ki neng usulan Apa, Pak? kapan-kapan Mbak Elisa suruh nembang anu lagu daerahnya. Oh Modal. iya. Lah nek nganggo gamelan ya ra iso, digawa saben abuhe nggon aku kono. Yo sik mbayari sapa? Ya sing kuwi sing usul sapa? Kon tanggung jawab. Iki sing do nonton streaming ki lho, Sa. Ayo ndok usul tok ning streaming. Kudune yo bayar ngono lho. Kowe iki lambemu ora. Iki do krungu lho, ora sok gawe kagol atine wong. Kan bercanda aja. Iya, ora apa-apa. Sing do usul, sing usul akeh banget. Iya. Ya kapan-kapan dibawain. Heeh. Tekanan dilali aku nih. Kang tumrap ning tanah tanah Jawa oh ya wis tau ngicipi to Dek nganeng kono ana lodong walang goreng kae seneng banget to kowe. Oh, walang goreng. Asline asale dari Oh, di gunung. sini aslinya. Gunung gitu. Oh iya, ada kayak kepompong juga itu loh. Apa entong? Hah? Entong. Ungkrung kok entang-entung. Untung. Karepmu. Ungkrung. Iya. Kuwi ya enak banget. Iya, dari ular jati, medeni jane yo. Tapi Kok- enak pancenan. Ayo, kok medeni ki ngopo? Ya masa ulir ngono lho, ulir serangga ngono. Tapi digoreng ternyata enak pancenan. Ah, wong nyatane kok ya temal-temal kok. Iya, malah larang ya regane ne. Wah, aja dikira. Saiki sak lodong ora entuk 100.000. 1.000. Tambah kudu kebayang entuk pira mau nek sing bekas-bekas. Ha saiki pilih ya, kowe nggawa kebaya ning ora mangan. Oh iya, mendeng mangan ya, Pak. Ah iya kok ya, kebayaki gampang tuku second nang klitikan wae ora apa-apa. Iya. agama gemeng Ya, tembang kangen diaturake, monggo, yuk. Hey, yuk.
menungsa apa? Iya. Pendak-pendak wis diomongi anggere rampung terus ndingkluk tangan di merapat di dada. Matur sembah nuwun para pamirsa, matur sembah nuwun terus bali nggone kok mesti kaya kenek golek penumpang lho. Oke, matur suwun. Iki ayo gek mangkat dhisik. Iya. Ya wis ciri khase dhewe-dhewe kok ya Pak iya. Nek ora apa-apa no. Ya. Wis pokoke tak gula wentahe. Ya. Sesuk men dadi sinden sing ampuh, dadi penyanyi sing monjo men kondang kawenang-wenang. Ya pancen ngono ya Mak iya. Ayo genti iki ngaturke sing saka Majenang no. Ya. Mabubur. Kok mabubur. Lah jeneng ki rak bubur to? Ya. Ayo Mbak, mudhun. Siap, Pak Dalang. Waduh. Cilaka iki no. Kok cilaka? Kayane bahasane basa kula niki. Ya. Namine sinten? Ridho Rohana. Ridho Rohana. Ya. Asli? Asli Majenang, Cilacap, Jawa Tengah. Oh iya. Asli Majenang Cilacap Jawa Tengah. Berarti Betul. ngomongnya kaya kowe. Ya bener, orang ngapak ora kepenak. Apa? Orang ngapak ora kepenak. Berarti kudu ngapak ya? Ya kudu. Ya. Terima kasih Mbak Ridho Irama. Pada Pak Dalang. Ridho sapa jenenge? Ridho Irama ya ora apa-apa. Lah asline siapa? Ridho Rohana. Ridho Rohana, Ya. Rohana Ronjali. Iya. Mbak Ridho Rohana. Tuli nang Penontonnya ki kene. rame banget ya, Pak. Kepriwe? Penontonnya akeh banget. Aja kaget kaya kowe. Tuli maneng Gunung Kidul ya penonton wayang ya kaya kiye. Ya kan, nyong kan nembe melu Rika, ya ora apa ya nembe ngerti gue penontonnya akeh. Ya, Tuli Rika lagi ping pira sih melu nyong? Ya ping loro gie, ping loro. Ping loro kiye. Hati-hati Pak Bu, guling jegong, diteleng nang isor mbok anak kewane merobol. Wis mudhar ora kowe. Merobol Tuli apa sih? Lah kan wayangannya nang lapangan, Iya. guling milih jegong gue karo ndeleng-ndeleng ndak kena orang-orang apa-apa merobol tok njero sarung. Ya orang-orang mlebu ndro sarung ya ora bakal nyokot. Ora Ya. bakal nyokot orang-orang mlebu ndro sarung. Apa Rika ngerti? Iya, wong ning ndro sarung ada ulane. Tuli orang-orang wedi maring ula. Oh, berarti pertanyaannya nyong gue kejam nang Rika, Pak. Apa? Zaman yang cilik ki tahu anak bakul apa ya jenenge pengempul kodok karo ula. Terus Apa nyong ki sing cetha aja kesusu-susu. Ki ora ning daerah Rika, ki bahasane luwih halus. Dadi Ge. lele ngomong sing pertanyaannya nyong gue kembiyen ki kan penasaran ki wis kejawab nang Rika. Iya. Zaman nyong cilik gue tahu takon aring pengempul ula karo kodok, ula Rika ngerti ula. pengempul ula ki ya maksudnya. Ular apa ya? Nek wong pada ngarah ula nang sawah gini, Pak. Kan dikumpulna. Disi. Pengempul ula kepriye? Pengempul gue kayak juragan ula gue. Engko nek- Lumpukna. Iya, nyong takon, Pak, ulah sing paling bahaya siapa? Ya ulah kolor. Oh, berarti gue mau Rika boleh ngomong. Ula apa? Ulah kolor jadi paling bahaya. Tapi nyong urung tahu weruh ulah kolor sing kaya ngapa lu. Ya mengko nyong aja kuwatir. Aja kuwatir maringi nyong. Tuli Rika durung ngerti ulah kolor, mengko nyonge dudui. Ndudui si apa, Pak? Apa nek cara kono apa? Apa sih ndudui? Menehi ngerti. Oh alah, nidokna. Nidokna. Iya. Ya kowe bolu. Ayo aku ya kudu belajar kaya. Nek ndudui kuwi nang kana disiram, masa nyong disiram nang Rika. Ya pada bae, maring kene ya dudu ya disiram. Tuli bahasa Jawa kan ana sing pada artine. Oh. Ditembungake pada, tuli artine ya beda kaya kowe. Ya, kayak kue kayak gue tok bisane lah. Ya ora apa-apa. Ki nyong kono nembang apa nang kene? Ya sing apik ya bajing luncat ya, Bajing luncat? model kulonan, Ya, Pasundan. siap. Iya, tuli Rika wis duwe bojo? Urung, Urung ta? urung. Oh. Urung ping pindho. Aja kurang ajar ditakoni dalange aja kurang ajar. Tuli ana sinden takoni dalange muni kaya kowe. Kuwi ngisuke stroke. Kene bisa, Pak. Hah? Kene setruk. Gening stroke apa?
Kok bisa setruk? Kok bisa? Ya mergane mani karo dalang. Oh, ya nyong rawani lah karo Rika lah. Ya aja sembrana. Iya, ora. Ndak pundi Mbak Ayu. Kok aja sembrana kok ndak pundi. Kuwi randa kempling Nyonge takon wis rabi apa durung? Urung. Oh, isi sekolah, kuliah. Isi sekolah? Isi. Mari ngendi? Nang isi. Batire Mas Aris niku lho. Hah? Oh. Tuli Rika ana hubungan spesial maring sing nyaron. Iya. Hubungan apa Pak lah? Aja kaya kowe. Bloko bae. Tuli Rika nek dadi manten karo si Aris nyonge sing rekasa. Ge, wong mantenan kuwi kudune bunga, wong ana wong manten kok Rika rekasa dewek. Ya tuli nyonge bakal sambatan wayangan maring omahe Rika. Ya bener kan? Ge, dalange bebas sambatan aja nanggap maning. Aja nanggap maning aja nawe dengkul Rika itu. Dengkul Rika ya apa? Aneh wong kono ngunekke dengkulmu ra dengkul Rika. Iya. Ayo, Rika nembang sing apik ya. Durung dadi manten kok kaya wis duwe anak ya bentuknya. Kan orang bahagia itu tandanya kayak gini Pak Dalang. Lemu, subur, makmur. Ya lemu sih apik-apik bae, tapi lemu ya kaya si liyane kiye kaya Orisa, kaya Tatin kiye lemune lemu singset. Rika aja protes, urung tau ngrasakne wong lemu, Mbok. Apa diperbolehkan kayak kowe? Ya geri jajal. Geri apa? Silahkan. Aja kayak kowe. Nyonge ora seneng jajal-jajal. Nyonge tuli cocok langsung nyonge tuku. Ora jajal kayak kaos, kayak sepatu, nyonge sawang apik ya terus nyonge tuku ora dijajal jajal kotor. Carane ngerti men cocok mbok dijajal disit. Ukurane sikil wis hafal. Ora susah dadan jajal. Iya. Tuli ya. Semester pira sih? Semester 8. Semester 8. Iya. Wis arep lulus ya? Iya. Tuli nek wis lulus aja balik nang Majenang. Dong ana ya, Pak. Aja balik nang Majenang. Nang apa? Wis melu nyonge wae, nyok melu bapak Melu wayangan Rika? ya. Heeh. Wani pira? Tuli Rika pasang pare pira sih? Murah bae lah. Pira? Ya engko nang mburi nah, urusane jeneng kene isin. Wong ndarani sindene mata duiten nek kuwe. Ya bener kaya kowe. Kuwi tuli dirungokno Elisa kuwi. Tuli dirungokno kiye. Kiye wong Majenang Cilacap kiye ngerti unggah-ungguh ora kaya Rika. Durung-durung wis njaluk seragam maring panggung. Pak, nyong kan anyar ngesuk ke dalemaning kaya Mbak Elisa, njaluk duit nang ngarep panggung. Kepriwe? Nek esi anyar urung wani ngesuk dalemaning nek nyong melu kaya njaluke nang ngarep. Tuli aja kaya kowe. Tuli Rika dienggo contoh kanca-kanca Rika kiye. Sinden Warangganari Wanda kiye. Kok Warangganari Wanda? Lah dek munyo. Dia pada jaluk duit maring kamu yang izin ya kaya. Tuli ayo ditarik suarane kaya apa? Majenang Cilacap nek cara Sunda mesti luwih apik ya. Bismillah. Ya. Semoga orang mengecewakan. Apa-apa kiye nek arep diwiwiti ya bismillah. Iya. Kaya wong arep duwe anak ku ya kaya kowe. Oh, berarti ngesuk nek nyong gawe anak bismillah disit ya, Pak. Nyong tuturi Rika. Kepingin gawe anak lanang kiye ana carane. Aja sembrana. Kuwi nek sarep bulan madu malam pertama, tatapan mata pertama, ki kudu maca Al-Fatihah ping 100. Lanang widok. Iya. Nek wis kaya nek wis wengi-wengi maca Al-Fatihah ping 100 keburu. Aja ngeyel. Iye tuntunan aja dipaido. Kuwi nek wis ping 100, mengko nek wis pada cucul, kuwi maca meneh Al-Fatihah ping 150. Ora sida nek wis kaya kowe limunggah maring ngamben sikil tengen dhisik. Nek wis sikil tengen munggah maring ngamben pada turu jejer kuwi maca Al-Fatihah kaping 250. Sida-sidane ora sida malam pertama kesel maca Al-Fatihah tok. Ora kaya kowe ngerti-ngerti wis padang. Ya. Yo. Tak nembang disit ya, Pak. Ya. Gunung Awas ora
rada kemendeken suara Rika. Galungku kapungku. Tuli cangkeme kayak suling ya. Aja kayak kowe. Suling kan bolongannya akeh, cangkemku bolongannya siji tok. Nyong ora percaya. Nggih, bolongan dhuwur siji, bolongan liyane ana maning. Ana maning pancen kaya kowe, tuli ora kae. Irunge loro, Ya. kupinge loro. Betul. Iya. Iya. Nang isor mambu napira. Ki durung-durung wis kendel banget ki bocah. Iya. Gunung Sumedang Tujang Apik temen suarane ya. Talaga Sakawayahna Rembecik. Rembecik. Ya, Artinya apa sih? rembecik itu gemercik. Apa ya? Kayak gerimis kan lho, Pak. Oh iya. Tik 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 bunyi hujannya lho, gemercik. Ya ya. Banyu saka talang ngono. Ya, talang bener. Di tengah leweng junjunan. Iya, suara Sunda asli ya kayak kiye. Kandel tipis kayak buku. Sing palsu kayak Rika. Ya sing palsu ya akeh sih, ora Sunda asli ya akeh. Ki asli temenan, temenan. Temenanan. Tuli latihnya inyong angel kanggo bahasa Karakana tapi ya belajar sithik-sithik Oke. nanti ra bisa. Hati-hati, wingi bapaknya umur yang stroke awal-awalnya ngomong ilate angel mbok Rika, njuk umur yang stroke. Cangkem Rika. Temenan Pak yakin ora lembo. Ora ngapusi. Ora apa lembo. Ora lembo. Lembo ki Ngapusi. Oh ya. Di sithik-sithik inyonge bakal bisa cara kanan, Iya. cara majenang. Esuk Rika uli bojo wong kanang esuk. Kepriwe? Nek kepengin bojo maning uli wong kanang esuk. Bojo wong kana? Iya, nek kepengin Ora. bojo maning, nek kepengin maning. Ora wis. Ora. Ora bakal bojo wong kana. Urung Ora. tau ngrasakne wong Cilacap ya iya ora. Aja kaya kowe omongane bae wis gawe guyu. Kiye. Nyonge ra sida. Oh alah. Berarti geneng tetep ya ana sing gelem karo nyong. Lah tuli goblok temen. Gelem maring Rika. Tuli Untung arep. ge Pak dalang ruwokna. Untung seno nyong sing nang omah ora seno kaya Rika. Loh, Rika bojone juga iya Iya nyong ben duwe seno tapi untung senone nyong ora kaya Rika. Kayak kepriwe? Ora kaya Rika. Kepriwe? Rika ora menghormati wong Cilacap. Yo. Jadene lucu ora lucu. Ya lucu kan. Ge, angger ngomong kuwi ora lucu, Pak. Oh, Tapi- tapi nek gagine piyai kene ya rada kepriwe kiye. Apa lucu, Pak, Bu? Kapok Rika. Walah. Dolope Pak Seno kabeh iki. Ya ora ya penonton kok dolop ora. Kiye. Ulah pundung mun kasungkur. Ulah sungkan tedi teang tarim. Kaget aku. Nyong ge melu kaget lah Rika silang. Lah wong saka halus terus Kan gendang kayak gue kudune tarim, gendangnya nyaut kayak gue kudune. kendangnya nyaut kepriwe? Ya tumplak tungdeng kayak gue. Oh, kayak ngisuk latihan di sini ya. Pak sing gendang esuk turu karo nyong, tek warai carane. Kepriwe ki? Kata-katane Rika kepriwe ki? Ora sih. Bok artinya beda ya. Bok artinya beda kok. Rika muni sing ngendang turu maring nyong. Turu karo nyong. Oh gini saru ya dadine ya. Turu karo nyong. Ih, iya ya.
Oh. Goblok. Turu karo nyong. Ya, dipedhot kaya kowe. Iya. Turu karo nyong, Pak. Heeh. Kene sing bapak-bapak wis mandan Sudodongon ya rungune beda. Aja diterusna kaya kowe. Tuli tak banting ngambek. Tarim dawaya ngancik di negara Sunda. Luar biasa, suarane bagus sekali. Ya, cara Sunda tenan nek iki mau nok. Ya, Majenang iki. Emeng kariwitan Sunda. Oh. Esuk dolan ya, Pak? Ya, ora ado sih karo Sunda ya. Iya. Esuk nek rek dolan ngene nyong tek oleh-olehi. Apa? Menen saru panganane jenenge Aja. Ya. Nyong totok rika. Nyong totok iki piye? Maksudnya nyong ketak aja saru-saru kaya kowe deh. Tuli nek disebut aja ora pantes ya aja disebut. Iya kan mulane ora sida. Tapi nek jeneng panganan ya kaya kowe ya ora apa-apa. Iya, jenenge Apa? Aja. Nyong khawatir sih. Iya. Yo. Mangga. Yuk. Kepriwe? Abdi lepas rasa
cah bakal viral ki. Sing nonton maring streaming ana 10.000 penonton langsung. Wah, 10.000 Mak, 10.000. Hebat. Iya, tuli nek ditumpuk ana ing lapangan kiye ya ora cukup, ora cukup. Ditumpuk ya cukup maring dhuwur. Iya sinden durung tau diketak gundule kiye ya. Aja kaya kowe. Wis, hop. Basa Jawa. Ya kuwi mau ya basa Jawa, basa daerah Banyumas no. Ya. Aku berusaha kepengin iso. Ya. Mula aku pendak-pendak mesti sok nyetel anu jenenge wayangane Abahe Suwargi, lupit lentreng kae tak lungokke tenanan. Ben iso engko nek dialog karo si sapa jenenge iki Martinjung kuwi. Oh. Ngapur. Sapa si Rido Iramawi bakal iso. Ya. Ya ki sing panyunan terakhir sing lagu sing akeh banget sing padha nyuwun no. Sapa? Anu apa jenenge iki Liwung. Oh iya, Liwung. Liwung Mbak Tatin, Mbak Ayu karo Bu Prastiwi. Ya. Oh, anggere aku muni Prastiwi langsung gempar to, Pras. Kowe nganggo menek cagak barang kuwi, Pas. Sarta kanthi sangu kaya ngapa? Siadi mangreh negara Ndarawati bisa becik. Sartane negara katon ayem tentrem nirbaya nirwikara tularna marang pun Kakang men Mandura saora-orane bisa padha madani marang tentreming negara Ndarawati sartane kawula uga padha tresna kelawan pun Kakang jagat masaning Bathara Wayahtra jagat menapa mboten naming leling semi Koko Prabu Paduka paring dawuh ing mekaten Bose ngisini-sini bab apa sedaya para nayaka sami priksa bilih Paduka menika kadang kula werda. Nanging sabab menapa wiyos pangandika Paduka ing mekaten nyuwun wewarah dhateng ingkang rayi. Menika ateges Paduka Kanjeng Koko Prabu menika ngasoraken derajat panjenengan piyambak. Menapa mboten nama lingsem? Bose. Wong angsu kawruh, wong udi ngelmu kuwi ora ana wirange tumrapun Kakang. Watone isih iso tumangkar penggaling pun Kakang, isih ngulir budi sarta pikiranipun Kakang isih nyandak nadyan tekan yuswa pira wae wong kuwi diwajibake nggayuh marang undhaking kawruh ngudi marang wuwuhing ngelmi mekaten Koko Prabu mangke sinengguh wonten ingkang sami nyebataken wonten kebon nusu gudel ya men sora-sora tak gagas dianggep kebon nusu gudel ya wis ben inggih Koko Prabu sedaya menika estunipun Paduka sampun mangertos. Lho, ngerti piye? Kula caosi prisa. Ingkang raya anggenipun mangreh Praja Ndarawati saged kados mekaten menika. Estunipun boten singlar. Saking wewarah kawruhing kraton Koko Prabu ingkang sampun sami dipun sinau sesarengan dhateng para nalindra ingkang badhe lenggah dampar. Menapa Koko Prabu kemutan wewarah kawruhing kraton. Oh iya, pun Kakang galingan. Duk nalika pun Kakang bakal gumantika Prabaning Kanjeng Rama Prabu Basudewa, tau tate nampa pangendikaning para sepuh. Yen to wong bakal dadi nalindra kuwi kudu nyekel marang wewarah kawruhing kraton. Lah, menawi mekaten panjenengan sampun kemutan. Wis. Menika kedah dipun cakaken. Menawi kemutan lajeng menapa kemawon wewarah kawruhing kraton menika. Lah, nek perkara kuwi aku lali. Kala wau paring pangandika tasih kemutan. Ming tembung wewarah kawruhing kraton wae pun Kakang sing eling. Nanging isine pun Kakang ora pati nggatekake. Wewarah kawruhing kraton menika wonten 9 perkawis. Cacahe ana 9, inggih. Setunggal wajibing ratu, angka 2 pengageming ratu, angka 3 pambeganing ratu, angka 50 labuhaning ratu, angka gangsal kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Wah edan. Ana 9 pirang-pirang kuwi? Inggih. Menika wonten werdinipun piyambak-piyambak. Sing nomor 1, wajibing ratu menika aja kendhat tansah nglenggahi dhateng watak Hanata, Haniti, Hamariksa lan Hamisesa. Nata, Niti, Mriksa lan Misesa. Menika kedadipun tindakaken dening sadengahing para nalindra. Angga 2, pengageming ratu. Menika sampun ngantos tilar dhateng pakarti sama beda dana denda. Liripun sampun banci ndemban siladan.
Aja kok dumeh kula warga sanak kadang mitra kawuh menawi lepat tumraping negari dipun paringi pangapura nek wong liya luput sithik dihukum ingkang awrat menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun. Oh iya, pun Kakang ngerti. Angka 3 inggih menika pambeganing ratu. Sipating ratu kudu bisa hamong, hamut, hamengku miwah hamangkat. Hamong, hamut, hamengku lan hamangkat. Inggih. Angka 51 labaning ratu. Ana tepana ber budi bawalaksana, animpuna ing ngaguna, amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu, tumindak adil, bener, sentosa lan wibawa. Sabanjure angka 6 patraping ratu nglenggahana watak lan tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda tuwin wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu, mersudi mrih hayu, hayem, hayom lan hangayani. 8 junjunganing ratu, murih jejeg adeking praja, katentremaning kawula, sambung memitran liyan praja lan kerukunaning bebrayan agung. Menika dados kewajibaning Nalindra ingkang pungkasan bandaning ratu. Bandaning ratu kuwi apa? Nalindra kedah darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Oh iya. Sanga kuwi mau. Inggih. Menawi sang prais menika dipun tindakaken tartemtu negari badhe ayem tuwin tentrem. Yo, Yayi, ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Sadi wis ora ketang sithik nularake kawruh tumrapun Kakang. Kasinggihan mekaten. Ya, ingkang sabanjure Kresna. Ingkang luwih wigatipun Kakang bakal nyatakake marang pekabaran ingkang wis binetombok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Perkawis menapa Koko Prabu? Apa kabar iki pancen kepara nyata? Apa mung kandhek tekan pekabaran? Pawartos menapa? Ya, Kresna. Arada maju nggonku bakal sowan aja nganti dina dungkap. Panampaning Siadi tumrap aturing pun Kakang lawan sira Yayi Prabu Ndarawati. Kula sumanggaaken Koko Prabu Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Hendra ingkang Usitorum kasilring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya pawartos menapa Koko Prabu kepareng mbabarana dhateng Raying Ndarawati. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Janjane perkara iki wis bola-bali pun Kakang ngawruhi. Lan bola-bali pun Kakang nyatakake apan kepara nyata. Ning kok wangune ora rumangsa kapok nanging pendak-pendak tansah dibaleni. Inggih, perkawis menapa Koko Prabu? Apa pancen kepara nyata? Wis ana sak candra etang klungguhaning dina samengko iki. Aku entuk pelapuraning Mban saka Madukara. Utusaning Wara Sembadra. Yen to wektu dina iki Janaka lunga saka kasatriyaning Madukara.
Kabar mau pancen kepara nyata apa mung kandhek tekan pekabaran? Yen pancen kepara nyata, tegese pun Kakang lawan Siadi, daya-daya budidaya. Piye carane supaya awak dhewe iso manggihake kelawan Si Arjuna? Tumulu dikanthi bali marang kasatyan Madukara. Sabab mesakake kelawan loro ireng ya Sembadra, ya Bratajaya ingkang tansah ditinggal terus karo si Janaka. Nanging yen to kabar mawung kandhek ana ing pangucap tegese ya wis pun Kakang ora bakal tumindak apa-apa lan yen wis kepara Janaka bali marang kasatyan Madukara. Pun Kakang cukup nggone nambani kangening pun Kakang lawan Siadi, pun Kakang nyuwun pamit bali marang negaring Mandura. Mula Kang Sangga kuwi pawarta iki mau pun Kakang kepengin nyatakake. Apa pancen kepara nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran? Nuwun sewu Kaka Prabu. Estunipun boten namung Paduka ingkang nampi atur pelakuranipun Mban Madukara. Nanging ingkang rayugi mekaten ugi kula nampi dhateng aturipun utusanipun Bratajaya inggih pun Sembadra ingkang sampun sawetawis wekdal sowan dhateng negaring Ndarawati. Tumuli matur dhateng Raying Ndarawati bilih dinten sakmangke Arjuna panci kesah saking Madukara. Mongko sampun setunggal candra menika boten kundur wonten ing kasatriyan. Miwah boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Menika Kaka Prabu ateges pawarta ingkang sampun kula tampi menika kala wau kepara saestu inggih kepara nyata. Lah raga apa to? Kenging menapa Paduka lajeng gadhahi loga ing kados mekaten. Lho, ora perkara nggon kuwi. Nyatanipun Janaka menika sampun wungsal wangsul tur menika sampun dados pambeganipun Arjuna. Janaka menika satriya ngelana Kaka Prabu. Awis-awis mapan wonten ing kasatriyan nanging pendak-pendak tansah mlebet telenging wana minggah gunung tuwin anasak karang pradesat. Nanging Paduka sampun kuwatos bilih Arjuna nggadahi sloga ing kados mekaten menika adat sabenipun Janaka menika nggayuh kanugrahan. Janaka menika nggayuh kanikmataning gesang. Wonten ugi sami mestani tigang perkawis ingkang andadosaken Janaka menika wantun nilar kasatriyan. Telung perkara sing padha ndadekake Janaka ninggal kasatriyan kuwi apa? Setunggal wiku Aldaka, angka kalih payo-payo katemping samirana, angka 3 kenya jinatu krama. Wiku Aldaka ki tegese piye? Wiku Aldaka menika tegesipun menawi wonten brahmana ingkang wasis, brahmana ingkang pinter. Ngelmunipun inggil, Janaka mboten nate kantun badhe anecep ngelmunipun pendhita menika kala wau ngantos tuntas. Tegesipun dados siswanipun pendhita kala wau tumuli nilar kasatyan Madukara. Wiku Aldaka. Inggih, Wiku Aldaka. Sing angka 2, payo-payo katemping samirana. Menawi wonten negari ingkang ketekan parang muka, Janaka menika nggadahi kewajiban nyingkiraken parang muka menika kala wau nadyan boten dipun suwun dhateng ingkang kawogan. Netepi dhateng darmaning satriya amargi tumrap kula darmaning satriya menika mboten kok memayu hayuning negari tok nanging kedah memayu hayuning jagat babar katentremaning jagat sawigung menika kewajibanipun satriya. Yo. Wong ngudi ilmu necep marang ilmuning brahmana kuwi apik. Wong bebantu marang botripoting wong liya kuwi apik. Lah saiki aku tak takon. Sing pungkasan kenya jinatu krama kuwi tegese piye? Kenya jinatu krama menika tegesipun menawi wonten salah satunggiling negari utawi jagat menika wonten thukulipun inggih menika wanita ingkang sulistya ing warni. Janaka menika mboten nate kantun tansah kepengin handarbeni dhateng wanita kala wau Kaka Prabu. Lah iki sing aku ora seneng ning sing pungkasan iki. Sing aku ora patiya mathuk, aku ora patiya gathuk karo watake Janaka ya sing pungkasan iki. Lho, ngerti to Janaka kuwi wis duwe bojo, ya kuwi Wara Sembadra. Ning pendak-pendak lunga saka kasatriyan Madukara, bali mesti wis gawa wong wadon, bali mesti wis gawa wong wedok. Kuwi sing Janaka aku ora patiya cocok watake. Mongko nadan dikaya ngapa Sembadra ki wong nrima, Sembadra ki wong sabar. Ning jroning segara iso dijajaki nanging atine wong sapa sing ngerti. Iso uga atine Sembadra nangis merga pokal gawene Janaka. Inggih Kaka Prabu, namung menika sampun dados watak. Lho, watak ki ra ya iso diowahi to. Watak ki ra ya iso diowahi.
ora kok ming pawadan watak isane owah yen wis tekaning pati. Ngono kuwi jenenge ora ketemu ngakal, ora klebu nalar. Yen Janaka netepi jiwaning kasatriyan lan Janaka ki wis rumangsa duwe bojo. Tekan kono-kono aja sok seneng garwa kalah sawijining wanita. Yen nganti Sembadra ngerti, Sembadra ora apa-apa, ning sapa sing ngerti marang atine Sembadra aku tak takon karo kowe. Inggih, Koko Prabu. Inggih nyumanggaken kula mboten saged matur. Lah kuwi mula to mula Yai. Aku mbiyen wis ndesek lawan sira Yayi Prabu Ndarawati, Sembadra didhawuhke karo Burisrawa kuwi malah tentrem. Arep Burisrawa kuwi wong agal, growal-growal, wong kasar kaya ngono. Ning tak kira Sembadra luwih gemati karo bojo tinimbane Janaka. Saiki keteman ana tetembungan duwe bojo bagus ning gerus kuwi saiki keteman. Lara atine Wara Sembadra mergo duwe bojo Janaka. Ning biyen nek kowe manut karo pun Kakang, Janaka tak rak utawa Sembadra tak rabek karo Burisrawa, tak kira nggone mangun bale wisma tentrem, ayem. Burisrawa dasare ora bakal raben, wong dasare Burisrawa ki ya elek. Sapa sing arep gelem karo Burisrawa? Mula wong duwe bojo bagus karo wong duwe bojo elek itu merapaku. Apik nek duwe bojo elek, gumantung atine. Sing ditonton atine, aja kok blegere, aja kok laire, ning batine. Inggih. Lakar sedaya sampun kelampah badhe dipun menapakaken malih. Menawi ngantos mangke dipun pisahaken bebrayanipun Janaka kaliyan Sembadra, menika mangke mboten prayogi. Lho lah ya kuwi pun Kakang ya ming bangane ora matur kersaning sira Yayi. Penemunipun Kakang biyen mbok tampik ning ya wis. Sing jeneng ana tetembungan sega wis dadi jeneng, ora bakal kulih dadi sega meneh. Kabeh wis lakon, mbok menawa iki dadi dalane Wara Sembadra nggone urip kelawan Si Arjuna. Ya mung ngene Yayi. Saka tumrapun Kakang, penemunipun Kakang bab perkara rukaning Janaka iki aja mbok gawe sepele. Mula Kang saka kuwi dina samengko praptanipun Kakang ning Praja Ndarawati yen iso nganti kelawan sira Yayi Ndarawati, ayo bebarengan ngupaya menyang dilunaning Janaka. Aja nganti kesuwen Sembadra ngene mapan ana kasatriyan Madukara ijen tanpa ruwang. Mung karo para garwa-garwa liyane. Digoleki menyang dilunaning Janaka. Yen wis ketemu diaturi supaya kundur marang kasatriyan Madukara. Dene Janaka berguguk utawa waton ora gelem bali, sira Yayi rasah melu-melu. Mengko pun Kakang dhewe ingkang bakal meksa kelawan kadangku Yayi Madukara. Sigra-sigra yen permana kanca sigra raken nambang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda kurare kagiri-giri Ronanggono magawiya gelar Sidhemadening Pasewakan Agung nalika semanten gumarenggeng pangandikaning nata ing Mandura Prabu Baladewa angebaki madyaning datur ing Praja Ndarawati. Sedaya samya tumungkuling kesma drih kelawan wisesaning nata ing Mandura Prabu Baladewa. Nadyan nata ing Ndarawati namung sakedhap anggenipun paring pangandikan. Jalaraning batos bingung midhanget sabdanipun ngroko ing Mandura. Melonggahi kanyu pinangka wardu kanyu ujane weganten wardu jana mangeca kenangan durung abang idul durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa takeping mriko sebar bonamo apa to kang dadi darunane ora ana macan ora kang gajah medha saka wandilan kejawi namung wonten sawanipun Alindra gagah pideksa ingkang wantun mancat poncane timinggah Datulaya Galea kaya barong nganti nanggap akarya geger kang samya mulat mangra baing para kawula kanca pihak ana daya minggir jaluk dalan
nuwun, kula nuwun, sinuwun. Mriki Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng awita dedencengan jagat wasaning Bathara Wayabtara jagat Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripurna manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika wonten satunggiling nalindra ing